buka hijab mm -hmm. berarti yeah. ingin ketemu dengan sejati pokok ini buatan tirakat buatan sakit tapi nggak ada versi male meskipun wit tirakat atau sampai weteng oh, kempes misalnya uh -huh. gaya, tapi ini lakumu gak isok sabar gak isok pasrah cek jengki serai karena wong percuma sia-sia niku sing leres sing pundi saiki kuncinya cuma siji Sapae so, sing nang jalur kuwi, sing penting iso, gawe ilmune Gusti yang tertinggi. Apa mbah ilmu Gusti tertinggi? Jawabané Mbah No ikhlas. Ikhlas. Ya cuma itu. Urip sejati kang sejati ning urip, kan urip sejati kan wis sing wis ngetutné rasa jati, diarani urip sejati. Sejati Sejatine ngurip ya sing ngetutné uripe sejati, kan kok godho welak-walik to. Manggane sapa ae sing wis ngetutni rasa jatine uh -huh. kena diarani urip sejati. Maksudnya ngene lho, lelek, iya iya lek ora-ora kuwi lho sing sejati. Hmm. Hmm. Lho enek to sing iya, ala si, angen-angene ora kena akeh tunggale. <laughs> urip sejati ku kudu sing ditutne ya rasa jati, kenek kena diarani urip sejati. tempuan pit, uh, petang puluh dino ngebleng satu dino cetuk bahno urung ngandel nah sekedar. Hmm. Niki ini kita yang enggang sambon sakit kepangge kalih guru jati hmm. nah kan pasti namanya guru kan maringi hmm. pelajaran Wujud wujudipun pelajaran yang dipun maringi guru jati ini ku pripun nopo bentuk e pelajaran kan ngendikan, ngeten leh, ngeten leh, ngaten lah. Le. Terus, hmm. guru jati kalih kulo kali penjana, itu beri pun. Ya, itu lah jana gini. Dari ini aku like kua beki si so ngetut nih, nih guru jati. Tapi, menungsa so-so wis cetok guru jati nih, dadi wong goblok. Maksudnya beripun. Tapi, ya, diharani kudu dadi wong goblok, ora lah kuminter-pinter. Oke. Okay. Lelah, yang dua rosa nafsu ini sih kuminter-pinter. Lama wis pinter kok dekon, lah wis pinter kok nyalo warah tapi lah wis ngerasa nih kuimu jadi cedok guru jatine nih gadio wong goblok penaib ye uro nganti dekon diomongi oh. lalek si geder nge napsu lah kok wis pinter lho, yuk ga warah teko guru jati leh segeda bap, mantun tilem hmm. ye, mantun ah. tilem ye hmm. kok moro-moro langsung saget memahami sesuatu Heeh. Enggang waune tasik dipun padosi ngoten Oh, ngene to. Ngoten niku napa wujud pengajarane Guru Jati napa mboten? Pokoke samung barang ngopo sing bener kuwi ajarane Guru Jati. Lek sing salah ajarane Kan ngono lho piye niki. Oh, nggih nggih nggih. Dan aja diubul-ubulne lek sing nangkep. dan tambahan tiyang benten-benten nggih, -benten Bang iya beda-beda dadine jane lek lakune lek nang nuju nang langgeng abadi gak beda kudune lek ora liwat laku temen liwat dalang siji bener ya sik. Nasar. Mmm. Pula wis ngakoni dalanku siji bener. Kan jelas. Nggih. Kuwi niku gadah lakuku temen. Gadah kenalan. tiangnya ngepun sepuh mm -hmm. e ngepunten buten pateo ganteng mbak kali tanggi-tanggi ini nge di wastani tiang pokoknya buten genang tapi tiang ini ku nek kadung-dungo mbak ya wak ini pede umum mbak mm -hmm. bedah garwa ini ku bagi mm -hmm. oh wayu mm -hmm. bedahan si san tapi mm -hmm. mbak ini ku buten bejaji jorok kasarannya mbak mm -hmm. nah, apa mergi ki akeh nane lho no tono po ngoten Ya saiki ngene, sing wong ayu nyawang wong elek ki lek treh kuwi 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 kan gorgelare elek Tapi sing nganti bidan kuwi ya nggian teng kaya Janaka. Oh. Saking cara kesuciane. <seksi> Bersih lah ngono. Mmm. Boten, Cường. boten mergi disuwuk ngoten kuwi ora mesti ya cara golek ngono kuwi sewu datang antuk setunggal. Iya, mm iya, -hmm. maksud kula ngeten. Tiang niku ndonga damel cari cara napa ngon mboten masalah, rapale wiridin napa mawon, wis pokoke mboten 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 perkawis niku Sing penting yakin kali Gusti Iya, saiki ngene le. Iki ene kudu kanu, kudu aja nganti salah kaprah ya. Nggih, nggih. Lek kanggo pribadi mm -hmm. ya isi ninja lek kanggilian dungo hmm. lu kan gawa idw di tunga nih yeah, yeah. gusti allah itu tempat permintaan dan pemujaan es tempat permintaan dan pemujaan, dan pemujaan. Hmm. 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 dengan adanya hmm. pemujaan ini minturut coranu pelajarane sengajar Benar. Hmm. alah Gusti Allah wis kuwi mau sak karepmu. Heeh. Aja sak isamu aja ngisak-ngisakne. Karo ndlosor ya oleh karo ngrokok ni wis penak. Lha nyatane ngono kok. Nggih, nggih, nggih. Lha aku pre diantemi boto. Nggih. Niki kula nyarsani eh uh, ingkang dipun niki den de pinjenengan jelasaken babagan urip sejati lan sejatining urip niku lho Mbah. Urip sejati kang sejatining urip, kan urip sejati kan wis sing wis ngetutne rasa jati diarani urip sejati. Heeh. Sejatining urip ya sing ngetutne uripe sejati. Kan kok godho welak-walik to. Manggane sapa ae sing wis ngetutni rasa jatine, uh -huh. kenek diarani urip sejati. Maksudnya ngene lho, lelek, iya iya lek ora-ora. Kuwi lho sing sejati. Hmm. Lho enek to sing iya, ala sik. Angen-angen ora ken akeh tunggale. <laughs> urip sejati ku kudu sing ditut ya rasa jati, kuwi kenek diarani urip sejati. Hmm. Lha laye sing uripe raga sing diarani sukma kuwi mau. Mangkane uripe raga jenenge sukmo ya Le. Jenenge raga, ruwe sik goro. Conto mangan pelemi padahal legi. Nunjake tang tente koni kancane ya kesut. Karepe ben aja kan ngono to. Wis ora cocok goro-goro. Contone dibel bojone kowe nggih di Mas nggih kene. Ya goro kuwi. Angel. Gane sapa sing ngetut netutni rasa jati bisa dikatakan urip jati kan. Mboten asal goro. Lha ya sing ora mulai sopo lek sampean tekok Mbah napa mboten asal goro? Sing ora mulai sopo Ora ngmulai sapa. Oh, mbok cara anu resiku mbok tanggung dhewe. Nah, Gusti Allah. Mangane sak karepmu go gak nyandi enak ta? Nggih, jati kusuma tak tinggali ngene iki le ya. ini perlu jane di di print ngono sampean iki nek nggih pelajaran nggih yeah, pelajaran yeah. oh, Bung Karno nggih kalih shahadate disimak lah kan jelas ya. Amiwiti shahadat panetepan utawa ageman jawabane rogo. kuwi kesaksian do judulhe Kang jumeneng rohilabi sukma kangono telenging ati urip wewayangane roh makamat lakune rasa terus kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampur sampurna Allah kang wujud aku kowe iki mau mangkane menungsa sing dilairne nang alam rame waging siki wong sing sik salah lek wis ora salah ora lahir kembali ke Bu hmm, berarti Tiang saged diwastani bersaksi ni Nek pun saged ningali piyambak ambak lo, Pak. Ya, saya ini lah dingin-dingin kelan-kelan, dulur-dulur, ya. Ya, ya, ya. Kuih lah, seandainya di logika Nang pengadilan, ya, le. Kuih lah, si, katanya kira-kira, Kan balik, enggak? Mm balik, -hmm. Pak. Pong katanya, saksi itu kan dia nah, harus tahu toh lalu lagi kesaksiannya mbah noh oh ini rogo ini sukmo ini kan wis oh, jelas toh oh oke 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 ini di logika ini aja ini mbah kok penting ini soalnya -e. loh kok sadat panetepan otogomo mauloh uh iya -huh. okay, ini rogo kali sukmo mauloh uh, lah iya lecoro oleh-oleh ini iya hmm. persani oleh-oleh Ula ini panggah ini ini wujud hmm. jadi ini digambarne nang kono-kono. Anane raga, anane sukma nggih niki Iya dadi Allah wujud. Oh, nggih, nggih. Makane kuwi kan raga, sukma, urip lakune rasa. Lajering urip kang nguripi. Dari kabeh nggih gini Lha kuwi ana caraka akeh kune to, sak karepku. Dalam ku. ku besar ya? Nah, oh, makanya jawabannya di ujung jempolan kaki sampai tangan. Eh, kuy jawabannya rong puluh, kuy letak tegok iwe sentek iwi. Dek esopo, dek, dek ku. Ku, ku kabeh, dek ku. Sampai rong puluh. Ku <tik> ku <tik> ku rong puluh. Lah, kuy we puwenting wile. Kuy nduweri kesaksiani. Kuy nduweri kesaksiani. Gep diarno kuy lo ajaran <tik> Tapi Mas iki di mana-mana YouTube suarane ya iki. Oh, Mas. Heeh. Sampe paham. aku ya ya melajari memadukan, tapi kok ora enek sing padha, kok duwa wemen niate roh apa ora, tapi ya gak nyalane. Okay, proses lah nonton. Proses. Lah lek Mbah No kan ngetol lho. Ya. Ngetol iki. Heeh. Oke. Penampre gilis lewat jalan tol. Nggih. Okay. Pengulaman nanti tempat mau pengalas purwa, mas. Yeah. <tuk> iya. Tung di tepi tung tung hmm. melampat. Tenalas perawal ni enten apa hmm. ni tu mbak? Kok suwakral nonton kita tinggal lebah? Ya, ini nih. Jadi ini ni, biden, biden, biden. Bid -bid. sing tiara ni tembung perawal kan cara fenomena alami nang kapurwan ya. Uh. Hmm. Jadi kan sing digula, ini sing digulai ini purwane ni Mangkane Mbah Nong nalika ngetutne tuntunané Kiai Sepuh, okay. nggih. Kong Kanggone ngalas ora nang langgari utawa mejite nggèk kono kuwi ditolak le. Le, kowe is ora sanggè kene nggèk kene iki sekolahmu kan ngono kan? Hmm. Terusno lek like nang Alasboro golek ana kapurwanmu le. Lah kowe like lek nang kapurwan kuwi mau cetuk sing diarani Masjid Agung. Lakuwe nah. lele iso mbu, kak masjid agung kui mau, kak bahmu ngekono, kabeh. Ngekono, kan wunuh. Ya, bahasa kereni, Mbah Non, disi si ngedut kiai sepuh, kan diarani musafir, yunuh ya leh. Kereni, kan wunuh. Yeah. Tapi temennya akeh. Okay. Nah, tapi si karo pendapati konco-konco sing bareng Mbah Non. Yeah. Belajar meneb, ya nganti diterap ni wongsa iki. kan golek masjid bayangane ada gambar becet di depannya golek masjid sing asline ora Nanti nganti diwujune mecip iku dianggap omahe oh Gusti Allah kan ngono Mbah Nong gak Masjid Agung yang di Telenging Kolbu Oh hmm. berarti mangkane lek iso mbukak Masjid Agung Ka'bahmu nggih kono kabeh di situ Rasuline nabine waline Rasul iki lek nang aku kuwi sora mikir sing ronorono, rasa -rono, jatine awake dewe. Kuwi kan nek sing diarani rasul. Sing saged nuntun hmm. hmm. Ya aku kowe kedunuan rasul, juga kedunuan Muhammad hmm. Makanya Makane roh ilafi kang kan, ana telenging ati, wewayange roh Muhammad kang dadi deteking urip. Oh. Manungsa sak dunyo, tanpa roh Muhammad enggak ada hidup. itu beda ya sama Muhammad yang dia oh lain kayak Muhammad Nabi mbak terus carane buka wow pintu nih masjid agung utawi lawang Ka'bah nih wau wow tripun mbak ganti laku tetap Oke, laku ini di iya. laku ini kok maksudnya laku tirakat utawi laku enggang kan manfaati migunani tidak melian mbak Iyo saiki ngene lho kaya Mbahno ki sak dene wis dianggap mangkane lek nganti Mbahno ki demane dukun iki paling sengit banget. <laughs> Tapi wis dianggap dukun wong rene ki sing pengen dadi pejabat, wong lara, wong bingung kan rene. Yeah. Tapi saranane aku ora dadak rono-rono tak, rono, rono, tak jikone banyu karepe piye wong lara tak jikone banyu iki ombenen saurunge ngombe Mbahno kudu krungu lek sing loro, aku njaluk waras, dadi nek aku kudu krungu. Terus diombe waras. <coughs> Ngono kuwi mau. Bedi, -ma dukun kan duwe suwu. Nggih. Ah suwu susus susus Dongo iki sing mandi lek. Dongo iki kaji, ustad, dukun Koyok Mbahno ndak ada yang mandi. Leksa anda ini dunga sing tak omol nganti mandi, kilau-kilau ndonyo ini ki rane wong mati, karo rane wong larat. Wih, di mana tempat lo? Nyewon di dunga sing loro di mari, lek dunga ini mari, rane wong mati. Lo masuk akal enggak ini? Sing mandi dunga ini, dengan ajalnya sampai terbuka lawang-lawang ini, meja pasrah, kaya tiniwit-witan. wis meneng sing ditut ni mlebu mentune nafas iki ngakoni ya. Allah ya kan. Artine kan telampah kados melek kados ngelih, ngoten niku kan niku tasik latihan. Latihan kan unen-unene kan ngene -unen ya Le. Dadine Mbah-mbah buyut dhisik kan kongkon lakon ngurangi dahar lawan guling uh, kan ngono to? Nggih. Lah lek Mbahno lakonono lek iso nglakoni kaya Mbahno kuwi mau piye Mbah lakune nglakoni mangan enak turu penak kuwi lakone Mbahno tapi disalahkaprahne heeh karo dulur-dulur kuwi -dulur mau mangane nang warung sate turune nang dhuwur kasur lu lah mangane enak turu penake Mbahno lek urung luwe tenan urung mangan lek urung ngantuk ya turu ambruk nang grenggerengan Yang melebih teko kasur kuwi sing nyatak, nih. Yuh, bisa dibuktikan wae saiki. Ayo 1 2 telu papat, Patang dina ayo tunggono Mbahno sing nunggoni gentenan. Mbahno ora tak mangan ritek. Tapi aja ngomong Mbahno ora mangan. Mangan sing tak pangan opo? Radai Sa sarining sadurunge dumati dadi dadat makanan. Eh tunggu-tungguane iku. Lah makane aku urung modar. Saksine urip golek ana warung kene kono. Mbah Saino Banyuwangi. Yo tenang iki. Datine kudu lah nganti aku omongugoro mbok nyatakne aku klejingan. Mangan. Berarti, Hidup harus makan. Nye, tapi kan Tapi kan ini bahkan banyak orang yang salah, salah penerapan. Jadi laku tirakat itu menjadi tujuan. Pengen, pengen apa tuh namanya? Pengen terbuka hijab. Mm -hmm. Berarti pengen yeah. ketemu yang sejati. Pokok ini buatan tirakat, buatan saget. Tapi nggak versi male. Mm -hmm. Meskipun Wit tirakat atau sampai uut, kempes misalnya. Nah. pikir lakumu ga iso sabar ga iso pasrah Jik jengki srenggi kare wong percuma sia-sia niku sing leres sing pundi saiki kuncine cuma siji sapa so, oh, eh. sing nang jalur kuwi sing penting iso gawe ilmune Gusti Allah yang tertinggi apa mbah ilmu Gusti Allah tertinggi jawaban e mbah ikhlas ikhlas yo cuma itu tok perjalanan lek ora ikhlas yo ga iso cetuk Bine ora sing nika Ikhlas iki ilmu Gusti Allah yang tertinggi sedunia. Berarti kan tirakat itu kan dalam rangka latihan untuk menuju aplikasi ikhlas wae. Iya. Lah lek pasrah ya omong aku pasrah tapi urung ikhlas. Ku wis ngapusi. Urung jowo antarané lahiré karo batiné. Han yo penak ngono. Nggih nggih nggih. Cuwetha mbak niki wae. Yeah, <laughs> semua ceto, ya semu dikarani cetha monggo ora ya monggo. Mangane Mbahno tercel, tercel, okay, kan iki lek sing takon tercel, jawabane trecel. Nggih, Mbah. Kan kan gak karangan to, Le, Maksudku yo ngene iki. Dadine hmm. no aja komeng. Dari jarak jauh. Hmm. Bisa dibuktikan. Lu nganti enak ngene lho, Le. Wah, itu kalau bicara kan tanpa berpikir. Yo le wong ngro ae <laughs> ngene. Gelelek maca buku ayat iki, bab iki ngunangne sik nima kan ngono ya Le. Nggih. Nah. Iki Mbak, sing sak niki rupane dadhas napa? Perbincangane dulur-dulur teko di pundi niku? Sami-sami sowedaya -sami ngentosi satrio piningit. Kersane nek satria piningit pun medal niku nusantara ku adil makmur. Lah niku pripun kok no, sami-sami ngentosi sowedaya? Jarene ngene ya Le. Sing diarani satrof ini kan suara samun yeah. Jadi lah toko paparani mbahno Dan ini sing wis menungso Sing wis wani Memperjalankan benar itu bisa dikatakan